Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare murid-murid? Mugi-mugi kabeh diparingi sehat. Mugi-mugi kabeh posone diparingi kelancaran. Amin. Nah, dina iki Mem Eva arep nge-review materi basa Jawa sing wis dipelajari ana semester loro. Ana bab 5 bocah-bocah wis sinau yaiku urip resik lan sehat. Kabeh iku kudu urip resik lan sehat, resik awak lan lingkungane. Guna lan manfaate resikan yaiku awak dadi sehat, ora gampang lara, lan disawang katon nyenengake. Mula urip resik iku penting banget. Tuladhane urip resikan yaiku saben dina omahe disaponi, dipel, disulai, lan liya-liyane. Ana bab 6 yaiku banyu, bumi, lan srengenge. Kita kabeh iku manggon ana bumi, mbutuhake banyu lan srengenge. Bumi iku papan kanggo manungsa, kewan, lan tetuwuhan. Bumi iku ana lemah, ana gunung, ana watu, lan liya-liyane. Banyu iku yaiku biasane kanggo ngombe, kanggo masak, kanggo adus, kanggo ngelepi sawah, lan kanggo nyirami tetuwuhan. Srengenge yaiku wujude bunder sumunar. Yen esuk mlethek ana sisih wetan, yen sore angslup ana sisih kulon. Nah, srengenge iku yaiku madangi jagat raya. Srengenge iku kanggo mepe klambi, mepe gabah, lan liya-liyane. Ana bab 6 yaiku sinau kawruh basa. Manut unggah-ungguhe basa Jawa iku keperang dadi tembung ngoko, tembung krama utawa madya, krama inggil, lan krama andhap. Tembung ngoko yaiku digunakake kanggo basa ngoko. Tembung krama yaiku digunakake tumrap awake dhewe. Tembung krama inggil yaiku kanggo ngurmati wong tuwa, biasane kanggo wong sing luwih tuwa. Tuladhane yaiku bapak, ibu, simbah, pakde, lan liya-liyane. Krama andhap yaiku digunakake kanggo ngasorake awake dhewe. Tuladhane adik sampun mangan. Lah, ana iku ana tembung sampun. Nah, sampun iku krama. Mula mangan iku diganti dadi tembung krama. Yaiku adik sampun nedha. Bapak sampun mangan. Lah, amarga ning kene bapak, mula mangan diganti dadi krama inggil, yaiku bapak sampun dhahar. Tuladhane nomor 2 yaiku aku menyang sekolah. Ibu dateng pasar. Lah, aku iku basa ngoko. Dadi sabanjure iku yaiku ngangge tembung ngoko. Berarti aku lunga menyang sekolah. Ibu, nah, merga ibu yaiku wong sing luwih tuwa, mula lunga diganti dadi krama inggil, yaiku tindak. Ibu tindak menyang pasar. Ana bab 7 bocah-bocah sinau tembang dolanan. Diarani tembang dolanan amarga ditembangke rikala bocah-bocah padha dolanan bebarengan. Tuladhane tembang dolanan akeh banget. Kayata jaranan, padang bulan, mentok-mentok, sluku-sluku bathok, jago kluruk, lan liya-liyane.
Tembang dolanan iku nduweni isi utawa crita kanggo tuntunan lan bentuk pribaden kang luwih becik. Mula tembang dolanan iku penting banget dilestérekake. Tuladhane tembang dolanan Padang Bulan duwé isi ya iku isih sore aja ngasi turu supaya bisa nindakake sembahyang wengi. Nah, iku mau materi sing wis disinau ana kelas loro semester loro. Mugi-mugi kabeh diparingi kelancaran, kesuksesan ngerjakake penilaian akhir tahun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.